Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya di channel YouTube Keluarga Mas Goblo Malu Pemirsa. Oke, aku tuh info Mbak Isma jari Arab apa? Arab ater-ater guys. Nah, tak ceritane ya guys ya. Untungnya aku gak budal terapi no jojo. Pomo aku budal orang pemirsa. Apa kecelik. Nah, iki aku tak ngeteri gawan-gawan guys. Soalnya diingi ku baru. Terus memang nek cara merah iki ater-ater apa bancaan iki sing dulu sing diceluk rono mendarat atau rewang kuwi mesti nggowo gawan. Lah wingi aku iki gak ngerti guys ceritane ngono. Dadi ape tak gawakno gawan ya sak duweku lah apa ya tak gawakno ngono guys ya. Wis sing tak lanjut lagi guys ya. Aku tak golek gawan ki jojo tak titipno lekku soalnya kan nek masak kan isu dadi ki tak terno sik gawane engko aku balik neh. Aku yo tak ngopeni omah dhisik ya guys ya. Terus kita lanjut. Oke sekilo guys. Ndok. Amit iki titim gue Mbak Isma, wis lah ndek nanis purane aku sampean wis mateng kabeh aku gak ero. Tak tamnel, Mbah. Ora apa-apa, Mbah. Mergo aku ki yo gak bancaan, Mbah. Ngono ya. Lah aku engko rene neh, juju sik turu tak titipno lekku. Ngono. Lek hare. Ya, heeh. Kek kono, Mbah. Iki yo baru kae dadaan gak nyumbang ki ben Mbak Isma sepurane yo guys yo. Wis, mau tak WA ora satu kundok nek minggu-minggu sekilo ndare cukup lah. Ngono anak arek pengen yo nambah sithik. Aku pemulan dhisik, juju sik turu. Iya. Ya, wonge nganu guys. Mbak Isma sik nang pasar. Ya wis. Ala ndangku dilungkas aku rene ndara sedengan ya, Mbah ya. Ya wis, aku tak balik sik, Mbah. Tak balik sik, Kong. Juju sik turu marai. Urung tak titipno Mbahar. Mbak aku tak rene neh, Kong. Aku tak rene neh. Ya, guys. Yo guys yo, aku sik ora gadeg ngene rupane. Iki anakku mang turu, guys. Wong sik isuk yo. Tak kira ki Mbak Isma dina apa yo aku ngono kan soalnya ape rencana sesuk kan aku yang ngomong nih aku pengen jepon adalah jadwalnya bareng ngono. Nah terus loro esuk mang aku di WA. Nah, nek di WA niki aku yo ora gedandapan guys. Dadi kok nek baru diingi kan ceritane kan barang-barang wis mateng kabeh guys. Lah aku ngowah-ngowah waduh iki memang nek cara merah memang secara otomatis yo guys yo ora sing duwe gawe iki njaluk kon gawani gawan ngono enggak guys. Cuma ini loh pemirsa apa namanya kumo-kumone nek cara nang merah ngono kene nyumbang saiti ana sing nyumbang tahu pokoke bahan-bahan sing bakal arep dienggo jangan ngono emang wis ora usah blonjo ndok tak tukokno ndok aku ngono nek terima ater-ater tok ora bancaan gede ya tak sumbang ndok sakmono ya ora mas iki gak kekurangan lah. Misalnya uangnya pengen ya ditambah dhewe yo gak apa-apa ngono, guys. Yo. Ki aku lagi teko iki lho pemirsa. Jojo mong tak titipno Mbahar. Soale isih turu kan ndang tak terno aku ndang diolah, kok aku nyusul ngono lho karepku tak ngopeni anakku sik ngedusi. Mendarat ku lho nek ora awake resik rono isaru. Tolong dik mang Mbak Isma iki sik nang pasar, guys. Golek imbo apa-apa sing bakal di apa? Golek bahan-bahan sing arep di nganu apa? Sing arep dienggo bancaan. Dik tenan sumpah. Baru aku ngowah-ngowah posisi apa jenenge? Yo iki terang-terangan, guys. Posisi Mas Santo urung ibarat urung transfer yo. Terus loh dadaan tak tukokno apa ya aku sik duwe cekelan masih urung transfer cuma kan aku rono iki wis rasa nggo apa-apa mak ngono
Iso panane aku cerita kenapa aku gak nggogan apa-apa kan aku gak roh tenan, guys. Wis kontane Mbak Isma yo anu aku rono iki wis mateng kabeh, wis gak ono sing cara menone aku nyumbang kan wis telat ngono lho. Lah sebagai gantine ya wis isih ana Mbak Isma ya tak nyumbangi Mbak Isma. Aku ngrumangsani, guys. Aku ki apa namanya gak bancaan. Ya ono sing komen di tempatku meskipun mohon maaf yo iki ruan jadi kita bahas seperti itu. Iki yang ngomong nek di tempatku sudah rumah sendiri isih nong nganu Mbak tetep bancaan ya itu kan adat wong ki beda, guys. Desa adat iki beda ya ana sing ngono, cuma aku hanya menghormati apa sing disarana karo wong tuaku ya karo maratuaku. Lah sebagai ijole ya nyumbang apa sing disumbang pae bahan mentah ngono lho. Nek bancaan iki biasanya gula sama minyak goreng lagi kan cuma ater-ateran, sedangkan bancaane berkate anu sidik tapi mau beberapa berkat terus nang musola. Jadi aku nek ater-ater mau jangan tok ngono nyumbang bahan mentahe biasanya ki ngono. Aku yo belajar, guys, ngono kuwi. Soalnya aku mbiyen kumpul ibuku juga belajar piye carane ngono ki omah dhewe ya piye carane. Pokoknya gak perlu didadekno perbandingan ataupun omongan sing sekiranya tidak penting juga lah. Sepenting padha rukune padha genahe. Wong sing duwe acara niku gak njaluk kowe kudu nyumbang aku enggak, cuma awake dhewe iki ya perasaan ya, guys. Karena apa nih aku ki gak bancaan jadi aku nyumbang bahan mentah sing sekirane ya saya menyumbang bahan pokok mentah yang sekiranya iso dipakai untuk ater-ater sayur. Ning cepuku biasanya memang ya tahu, telur, ayam, per bahan empon-emponan, kelapa ya kok emang baru nyumbang kelapa. Kaya Tante Deni nek anu kadang nyumbang tahu ngono ku lho, guys. Dadi emang aku ki esuk-esuk aku pas nukokno sarapan jujuk kan nek gak njaluk nek gak sego kuning kadang gak gelem. Terus ku mang pemirsa ceritane. Tak ceritani sak gamblange. Terus ya kuwi mang aku titip lek harse nggudak kuwi ben engko ndang diolah aku rono. Pae rakyat biasane iki awal-awalan iki biasane sing digodhog iki endong dhisik, esuk-esuk ambek ngumbahi iwak, biasane iki ngono nek nang merah iku. Dadi kemung tak nggudak wektu dadi aku rono iki aku ngopeni anakku sedengan ready mulai masak ngono lho, guys. Bantu saitik wong jenenge apa dulure duwe gawe. Pokoke nek sekirane apa aku menyesuaikan keluarga merah ya adatnya seperti apa, nang kapon seperti apa ya seperti apa. Misalnya nggak sama ya kuwi tak ceritani berarti gak podo ngono, guys. Nek aku ki tetep ngerti yo, guys. Aku sudah dewasa bakal ngerti gimana caranya aku membalas budi secara adat dan tradisi piye carane nyumbang saudara dan kerabat. Wis ora usah khawatir karo aku, yo. Dine ku yo biasanya kan pemirsa iki lho, Mbak kok kamu enggak nyumbang ini, Mbak kok kamu enggak nyumbang ini. Wis gak usah khawatir. Saya tahu balas budi kok. Wayane aku ngerti. Yo semampuku sak duweku yo, guys. Keluarga mereka juga gak pernah memberatkan kudu nyumbang ini nyumbang. Usah. Yes, yo, guys. Tak jemur sik pemirsa mang udan lho goblok sakmene iki berapa 3 hari pemirsa ra mumet ya 3 hari gak ono panas terus piye engko sidone piye pambinan ora iki kok aku mumet rasane. Nah iki aku tak ndang upload, aku tak ngebano kontenku, tak ndulang anakku sarapan yuk kadang yuk sarapan dhewe, kadang yuk tak dulang jenenge bocah. No, guys. Sik aku pe opo iki, Mang. Mau tak dulang sayangku, tak ijik. Mau tuku sego, guys. Aku nek esuk tuku sego. Dadi awane iki masake santai, ngecupno 1 gelas atau kadang kala 1,5 gelas. Kadang sik luweh. Tapi saya nganggo pitik. Wis ngono. Kuwi kucingku bar tak keimanan. Ijek sampe sabun.
Soalnya nek ater-ater iki isu-isuan dadi biasanya sih digodhog sik endok, engko terus yo kare nek Tante Deni wis baru urusane kok gek do mulai masak. Lah aku dari jam piro? Sak jam kas aku tak mulai dhisik. Ngurusi gomblokku. Ayo. Ayo pus. Jeng cicah. Ya. Oh, sakmene 4.000 nek cucu iki. Sok benar nanti sok benar nek cucu sekolah yo apa? Loh, rotinya piye? Yo ngene iki, guys. Dadi ringkas. Nek wong kene ngono. Biyen kawula ana MBG yo, guys. Saiki ana MBG do biasane iki dumbotot. Nek sok benar cucu sekolah sing outing-outing kelas. Mang. Ini kan aku yo gelem di konten kadang ora jenenge bocah pemirsa. Ayo pus, bocah sak mini. Ki mau tak titip nolek kusik, Mbak aku titip dulu aku tak nyumbang sithik iku aku. Nek lek kuwi iki kan bacaane nang musala guys, ora apa-apa. Kuwi kan grup-grupan ana sing pengen bacaan nang omah karena makku wis ninggal. Pakku wis ninggal apa sing dikumpuli pernah dikumpuli sak omah iki pernah ana sing ninggal, pengen bacaan nang omah ya ora apa-apa, guys. Ini kan bacaan, nek kan bacaan sewune dulurku. Kayak ikan dulure, guys. Terus pemirsa ya kita nerusno ngopeni anakku adus ngebendang rono, guys ya. Raketang ngewangi goreng tahu apa-apa wong jenenge kerukunan. Ya, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali like comment sampai keluarga Mas Goplem. Nek ana klera-klerune nyun sepuro sing akeh. Iki mah aku kepapasan karo Dek Sukma karo Mbak Mur tak celuk Mbak Mur ora ngrasakno. Mari Mbak Mur wis iku pemirsa, wis jeneng Pak Motor iki gak mungkin nengok-nengok. Dadi Mbak Mur lewat, Mbak Mure sing kerja nang Makdamis terus nggurine Sukma. Sukma kan sekolahnya SMA 2 Cepu kono lho Mernong, guys. Maka papasan tak celuk Mbak Mur ya roh aku kok nek mantune Mak roh. Ya wis. Malah aku mau nyebrang ki usuk perkan karena esuk iki cas sekolah, guys. Terima kasih nonton kontenku. Jangan lupa komen satu keluarga Mas Gopeng. Nak keluarga Mbak News Pro sing angkat tetap semangat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.